Mula ora kleru ki sok wulan songo iki pilihan kepala desa. Mula para warga ing desa Karangsana khususnya ya kuwi dukung Ganteng Balung Gopang yen milih utawa golek pimpinan ya sing ati-ati, golek pimpinan sing apik, golek pimpinan sing jujur, sing tulus. Ngono. Aja bebani karo calon. Ngesake nduk jaman saiki. Calon kok teteke kuwi miliatan ngono kae besok upama dadi lurah ya mangan dhuwitmu dhewe mula upama besok ana calon lurah kuwi apa mestine neng ya kuwi syarate ngono bae. Ngono. Soale jamane kaya ngene nduk. Mestine kowe aku ora crita sing akeh-akeh mestine wis padha ngerti wong dina ditayangke ning TV korupsi ya ngono kae padha dicekeli karo KPK. Ngono. Terus saiki mungkin didingkon kuwi bencana, gempal, rongsor. Lho, jelalah kuwi nek Kabupaten Ngawi ya slamet-slamet ae, Nduk. Ngono ya ya, heeh. Mula panyuwunku sing lenggah ana Kabupaten Ngawi kudu syukur. Syukur karo sing gawe urip, ora ana bencana kaya daerah ndi-ndi malah ngeres nang ati miris nang pikiran. Ngono, heeh. Bondo donya nggone klumpuke sithik baka sithik gawa sewengi entek ngono kuwi. Ngono. Entek nggo main. Ya ora digondol banjir kuwi, Nduk. Ilange bondo donya ora apa-apa bareng kelangan keluarga, Nduk. Sapa wonge sing ora susah, sapa wonge sing ora ngrantes, keluarga sing ditresnani kok sampai ilang tekan saiki durung temu lho ngono kuwi. Ngono ya ya, heeh. Mula awake dhewe yo ngaturke nyuwun ana ngarsane Gusti, asring dzikir, wiridan, ngaturake kitab suci, tuntunane para kiai kuwi dicake ben slamet rumah tanggane, ben slamet desane. Ngono, heeh. Ben slamet keluargane. Iya yuk. Bengi iki Waranggana sing kepareng sowan. Waranggana ana cacah telu penyanyine 1 4. Iya, iki ngene, Nduk. Bengi iki uga ana bintang tamu, Nduk. Ana bintang tamu. Ya kuwi bintang tamu kuwi sing ngaturi pepunden kula panjenengane Mas Gunarso. Mas Gunarso. Heeh, panjenengane anggone pakaryane nyambut gawe ana ing Surabaya, neng iki mau bengi iki panjenengane kondur. Kek ben kek gregesen, Nduk. Gregesen, heeh. Insyaallah iki wis sehat walafiat. Muga-muga disusuwunke ana ngarsane Gusti sing Prabu Jagat panjenengane Mas Gunarso pinaringan sehat, akas waras, lancar rezekine umur panjang Allahumma. Mas Gareng karo sapa karo Mas Bagong mestine. Gareng biasane gandengane Bagong. Napa wae gendenge Mas Gareng, Mas? Grindrong, oke. Kok Grindrong mengke bintang tamune panjenengane Mas Gareng kersane minggah wonten kepagungan. Kok Nduk, Gareng isih jajan kopi, urung tekan, rene sak antara. Ora jajan. Nansake warangganane. Mula bengi iki arep kaya ngapa komplit. Penyanyine Yono di tak gawake elektron pisan. Ki elektron nyambut gawe nggone tanggane dhewe. Ayo. Waranggane telu. Ngaturke Ibu Waranggana kanggo miyak sepening swasana ngaturke karo anak wadon Mbak Yani sing saka Sragen. Bawani Mbak Yani bawani. Karo ngenteni dadine Mas Gareng. Aja. Larase pelok nggih monggo Srindro nggih kepareng pun kula kantun derek. Mbak Yani. Heeh. Daleme Sragen nduk kuwi gawan kontrak nduk. Nggih, mugi-mugi mboten waleh nggih, Bapak Ibu mriki. Tahun awet tahun 2000 nduk. Iya. Pun ping 12. 12 tahun. Ngaturke napa Mbak Yani Kang? Ngaturke napa? Ya Asmarandono Semarang. Asmara